lagi mi. Udah keluar toh. Ya man. Kita ini Beijing kok. Kita ini Beijing. Tapi kau ngisi ini. Yang terlalu. Kau ngisi dong. Kau bisa ngandrum. Saya punya kongurin. Besok kau kongurin. Lagi kau karena kita ini ada sulit mulai. Tani konco jam iki pas jam 12. Acarane golek pakan. Cara penak golek pakan. Pi omonge penak golek pakan wong. Remukan, dolor remukan. Cari pakan ternak, Lur. Si antri konco. Sawit mangawet isuk konco iki. Terus nelakon dingi. Si antri. Cara golek pakan. Cara. Piye ketiga makmu piye konco? Yo padha karo kene ora kanca. Tulung Agung. Pakan angel kanca. Antri kanca kaya ngono lho. Antrine iki wong kaya ngono iki terus baris kanca. Alhamdulillah kanca iki wis meh teko wis karek ngluroni iki engko. Oke. Tiga omahmu piye kanca? Iki lene tulung agung koyo ngene kanca. Lek pakan ternak angel. Ini dame ini kanca dah duka pule kanca pun asal mbah atas pintan tak unteng gue ini ngondut mbah nge pongnya kaya ngondut pongnya wakil gue ini kaya ini kanca ngondut kanca ngondut nemen hahaha nge. Eh, soleh konco.
salah. Yuh, ngurai bareng-bareng. Tempo. Kita kan kono kanca. Iki sing salah winata salah udang apa? Oh, kok kono kaya ngono. Kono.